Para pamiyarsa ingkang dipuntresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Pendhita Iwan Setiawan saking GKJ Sokaraja. Ing dinten menika Rebo 28 Januari 2026 kepareng maosaken renungan ingkang kaanggit dening Bapak Pandhita Immanuel Adi Saputra saking GKJ Sabda Winedhar Karanganyar. Renungan kanthi jejer Gusti nuweni. Renungan menika kadhasaraken ing kitab suci saking Injil Lukas bab 1 ayat 28 ingkang mekaten suraosipun. Pinujiya Pangeran Allah Israel sebab wis nuweni umate lan paring pangluaran. Gusti nuweni. Pitembungan Gusti mboten sare menika satunggaling pitutur Jawi ingkang ateges Gusti tansah nggatosaken saben titahipun ing rinten dalah dalu lan ing pundi kemawon. Pitutur menika ngingetaken dhateng kita bilih panjenenganipun boten nate nilaraken gesang lan negakaken pagesangan saha ingkang dados kabetahaning gesang kita. Senadyan kita piyambak kala mangsanipun ngraosaken kados-kados Gusti namung mendel kemawon lan boten karsa nyembadani panyuwunan kita ing pandonga, nanging nyatanipun boten mekaten. Gusti Allah menika kagungan rancangan ingkang adi tumrap kita. Injil Lukas 1 ayat 28 menika peranganing pepujenipun Imam Zakaria saksampunipun anak prasetyanipun Gusti Allah lair ing jagat inggih menika Yohanan. Mataun-taun Zakaria lan umat Israel ngantu-antu babaring prasetyanipun Gusti bab rawuhipun Sang Mesih. Ananging ing pangantu-antu ingkang lami wekdalipun menika sampun kathah ing antawisipun bangsa Israel ingkang lajeng kendha lan rumaosipun Gusti Allah sampun nyupekaken umatipun. Nalika anakipun lair, Zakaria kanthi bingah memuji lan ngluhuraken asmanipun Gusti. Piyambakipun ngakeni bilih Gusti Allah boten nate nilar umat kagunganipun. Lelampahan menika ngengetaken dhateng satunggaling tiyang ingkang nami George Friedrich Handel ingkang gesang ing warsa 1680 gangsal dumugi 1759. Komponis ingkang kawentar. Nalika ngancik yuswa 50 taun, Handel ngalami bangkrut lan nandhang sakit ingkang awrat. Piyambakipun rumaos bilih gesangipun sampun ngancik ing pungkasanipun. Tiyang kathah ugi sampun mastani bilih Handel boten badhe saged pulih malih. Ananging Gusti Allah ngewahi gesangipun lumantar rencang raketipun. Charles Jennens Handel lajeng saged akarya mahakarya musik ingkang agung inggih menika Mesiah. Mbok bilih
kita ugi nate ngalami perkawis ingkang mekaten. Sumangga tansah kebak ing pangajeng-ajeng. Awit Gusti Yesus piyambak ingkang badhe nuweni umatipun lan paring pangluaran. Gusti Allah mboten nate sare, namung nembing rancang ingkang langkung sae kangge gesang kita. Mekaten pasamuan ingkang kinasih, renungan ing dinten menika. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.